mangke ingkang minuwus tan kadhe ingkang nedheng Bandayuda silih hungke genti kalindhe wadya alaning Prabu Sintawaka saking Gilingaya lumawan yuda tanding lan medhang kamulan pati-pati hamentus yo maju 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 sasongko kumenyara jagat dewa Bathara wayah jagat mangestungka ora pati nduga mana iki ana bocah nom-noman ingkang cahyane sumrot sumunar. Sira iku sapa? Kula nuling nggih. Saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk paduka sinuwun. Iya Sun Tampa. Ingsun Prabu Palindriya, sira iku sapa pisanan? Iye. Ingkang sudya mestani nami kula pun Radite, inggih Dite. Ana parigawe apa semune kowe bakal mangsah perang magut pupuh nanging katrenjuh praptaning sun anane aku ngendhek lakumu kok ana cahya sumorot saka sariramu inggih sinuwun estunipun walih-walih menapa sowan kula wonten ing ngarsa paduka tanah sanes kejawi namung kepengin ngaturaken dharma bekti jiwa raga kula kunjuk dhateng bumi medhang kamulan lire kowe saguh dadi senopati kawula nuwun inggih dasarmu apa mboten nama kula namung kepengin badhe ngempek eyom nanging kula mawi dasar sowan kula ing mriki badhe ngaturaken punang pusaka kalih cacahipun ingkang setunggal wujudipun Gendhewa Kyai Bajra tuwin jemparing Kyai Herawana kunjuk wonten ing ngarsa paduka sinuwun
kalayana gelar pandamun karo inon lere kekunang surem sorotetan padang jagat dewa Bathara wayah jagat mangestungkara Radite tak trima banget ora pati ndugamana lan aku ora ngira jebul sira bisa ngaturake pusaka Bajra kelawan Hirawana ingkang saknyatane iku pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila mula kang saka iku saka bombong ing tias panjenengan ingsun tete mangsa iki sira tak pundhut putra kowe tak pek anak tak jenengake Raden Selacala aduh bejo kemayangan gesang kula mboten wonten jawah mboten wonten angin jebul dereng sepinten anggen kula ngaturaken dharma bekti dhateng negari menika malah kula kapundhut putra dening paduka kang minulya Prabu Palindriya iya sira ora tak bedakake kelawan kabeh atmajaku merga titi mangsa iki aku uga duwe putra garwaku ora mung sawiji Yayi Baswati nanging uga garwa ampil sepirang-pirang saka Yayi Baswati aku Darbyatmaja ingkang aran Raden Wukir sakliyane kelawan Yayi Baswati anakku cacahe ana 26 kula nuwun dadi kowe mengko bakal duwe dulur cacah 26 17 jangkep saksi Wukir inggih ngaturaken genging panuwun lajeng menika sinten kemawon anakku ora liya Raden Kurantil Tolu Gumbrek Wari Galit Wari Gagung Julung Wangi Julung Sungsang Galungan Kuningan Langkir Mondosio Julung Pujut Pahang Kuruwelut Mareh Tambir Madangkungan Raden Maktal Uye Manahil Prang Bakat Bolo Raden Wugu Raden Wayang Kulawu lan Raden Dukut aduh menawi mekaten bingah raos sing manah kula nata raos sing manah kepengin daya-daya manjing payudan singkirna parang muka kang teka iki jarene jenenge Prabu Sintawaka pethukna Wadrun wis bubar maut mendelong barisane wong medang kamulan iki ana bocah bagus aja sara nyawa ora minggat ilang nyawamu Hut Ho Ba Hut Ba Hut Ba Hut Ha Hut Hut Ha Ba What Ba Ba Hut Ba Ba What Hiya
mundur. Obat. Dadal barisan Gilingaya. Ana bocah bagus kok kasektene ngedapi-dapi temen sapa? Aja mundur para tak trajang barisan. Ayo sapa Sumbar Majiya? Nalindra Gilingaya iki Prabu Sintawaka. Yen ngono kowe dedengkote ya kon ngaton mrene ndi menungsa sing jenenge Palindriya. Jamak-jamak temen kaya lanang-lanang dhewe. Ora susah ngepok koncane Gustiku ingkang sinuwun Prabu Palindriya. Ayo iki tadhana tetungguling senopati Raden Selacala. Selacala apa? Sing langit kelap-kelap katon bikin saking alis risang mawe kandrun desmalaning rat paneksmaning jajalanan. Ayo Selacala apa kang katon tumplaken gegamanmu Prabu Sintawaka. Aku ora bakal mundur jangkah. Nraca bala brodol dari ora digawe rasa sing keparat delengen gage yen nganti gogrok wuluku salomba aku tak meguru karo kowe. Lho sumbarmu kaya bisa ngempet pesik Gligen. Sawangen apa kang katon panahmu sak godhong pari tak tibakake aja oncat saka kono.
mangken ler manguswa kang layon denyo ilang memanise wadanani rolan kumel kucamrah maratani jagat dewa Bathara aku golek marga supaya bisa males sasra wirang kelawan Kakang Resmati ingkang nyatane samengko kaya ngono tumindak lan nggonku golek dalan bisa ketemu karo anakku lanang karo-karone muspra tanpa karya uduk kaya ana ngendi ya ibumu nganti malih dadi lanang suwita ning medhang ana ing Kilingaya nganti dadi mantune Prabu Aryana Rudra jebul isih urung oleh dalan ketemu anakku lanang mumpung durung konangan wong aku tak minggat menyang alas roban tinemu Basuki Rahayu niring sambe kala negara Medhang Kamulyan kalis saka Rubeda Sela Cala kula wonten dawuh sayektine aku wis bisa maca wiwit mau yen to wong kaya sira prawira jayeng palagan nyatane ora ana kang bisa mbobot kridam kalebu Nalendra Gilingaya samengko wis kendang kabuncang mbuh tibane kawula nuwun inggih ngaturaken panuwun Rama Prabu ya wukir kula wonten pangandika ing dawuh Rama Prabu iya kowe aja meri kowe duwe sedulur meneh iki anakku angkat tak jenengake Sela Cala ingkang sekawit jenenge Raden Radite kawula nuwun inggih mboten dados menapa Rama Prabu lan nyatane kabeh anak-anakku ora ana kang bisa mrantasi gawe ya mung si Sela Cala ingkang bisa bedah negara Gilingaya reh ning sakmengko Gilingaya wis dadi jajahan negara Medhang Kamulan dasare ing kono suwung wis ora ana ratune mula kang saka iku sedulurmu ingkang aran Sela Cala iki bakal tak wisuda madeg dadi ratu ana ing Gilingaya nanging negarane uga tak lih jeneng dadi negara Giling Wesi wondene sira Sela Cala tak dadekake ratu jemeneng tak wisuda ing dina iki jejuluka Prabu Watu Gunung Laman sira
sing resenah engkung Nggih, Atmajaku kaki Prabu Watu Gunung. Kula wonten pangandika ngedhawuh Rama Prabu. Iya. Aku rumangsa bungah sira madeg dadi Narpati, sangwa kapinteran kadigdayan lan uga lelabuhan. Nuwun inggih. Dedasara pangrengkuh marang kawulamu kabeh. Laku kaprawiran lire sira kudu wanten tatak tanggon lan takat. Liripun kados pundi Rama? Wanten tegese wani sapatemon, wani cecaturan lan wani saba ing tebo dadak. Uga tatak ora miris, ora wedi kangelan, ora kaget ginetak, ora nulak penantang lan ora sumelang yen to denungkuli. Nuwun inggih. Banjur tanggon iku mantep tetep ora mingkuh ing baya pakewuh, ora mundur karo ban lawan. Inggih ngestuaken dawuh Rama. Banjur kang wekasan takat iku tegese kuat utawa kelar dinadar, diprawasa tetep santosa. Wis nggih, sun pasrahake sak putuhe negara Giling Wesi kanggo kamulyanmu. Lan sedulurmu ya anakku si Wukir tetepo dadi patihmu. Aduh, inggih Rama Prabu ngaturaken panuwun. Kabeh sedulurmu ingkang cacah 17 iku mau kanthi nenmukti wibawa rengkuwen kaya dene kadang lira pribadi sak putuhe. Inggih tetela mekaten Rama Prabu, mugi-mugi saged yuwana negari Giling Wesi.